Ya. Lo. Ye. Lo. Ye. Kebiar seni budaya tradisional Singo Kubro tetap jaya. Hey, ya ya. Ho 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 ho. Ah, lo. Ye. Lo. Singo Kubro. Ayo, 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 ayo. Ho. Ho, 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 ho. Ayo, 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 ayo. Oh, yeah. Oh, yeah. Yo, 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 oh, yeah. Oh, Lord. Yeah. Oh, yeah. Oh, oh, yeah. Oh, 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 Vô đâu hả ê ơi à hả ê sang bát thể sikro Anotobare Nyawi cukup pelung Jampiak Ku melkuk saranding Pinarung berada Padatkan agate Sarandeku Murno Wong ayu Musti kandeng jagat yai pandeng ibun kakang Manutosun boyang marang padepokan Singo Kubro Sangga langit Sangga langit Sangga langit hey hey oh hey oh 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 hey resambak saputra selendana Satria kang tinunjal pinantara tata kanggo sambodo prawira loro rasa magda percayu ananing praja resambak saputra sewandana Iya kang pinunjal matara tata kanggo sambodo prawira loro
para samabda percaya ananing brata he ae au ae au oh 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 ae au he oh oh he oh ya lah monggo cuma nenduk masih bersama Singo Kubro digoyang alon-alon. Masih bersama Mbak Delis dan kawan-kawan. Hehe. Oh, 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 asik. Asik, asik. Singo Kubro dipun pepen kami dening kamajaran mila samadika ayo yo say kita monggo kita monggo kita sami nguti budaya budaya Jawi sampun kondang saknuswantara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera hukulun basuki lageng namo budaya. Hadirin Sugeng selamat malam, selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar kami. Ada keluarga besar Senirak Singo Kubro, Rawo Saking, Tlatah Kedung Langkap, terutama hadir di markas sendiri ya. Ada Mas Dadang pribadi selalu pimpinan, dan pada malam ini suatu kehormatan ya, ini merupakan acara reuni keluarga besar dari Mas Dadang sekeluarga, dan juga reuni dari konco-konco Borok Lumajang. Terima kasih ada JK Audio Profesional. Awal jumpa kita saudara bakal hadir kebiaripun tari jadak merak, bergabung konco-konco dari Opras dan lain-lainnya masih bertahan untuk bisa hadir di Mataram, dan disusul ada Sang Burung Garuda Kadrung. Selamat menonton, selamat menikmati Sugeng Ambarsari. Ayo le, reoke undangan bisa dibawa masuk no. Ayo teh, alon-alon teh. Sugeng rawuh dumateng para pamirsa sedaya
sampun sumatiya raos pagelipun dumateng para pamirsa. Hoje hoje Monggo monggo kita kandang sak nusantara. Ayo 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 awas ayo monggo terutama reok yang masih bertahan ge bisa dibawa masuk. Reoke ya wis tekan kemantene Mas Jajang dang disiapno iki singa kubra kedhop lagap Jajang pimpinane kita goyang reoke ya wis tekan kemantene Pak Lek Bulik Bude yang ditumpakno iki reok singa kubra kedhop lagap Mas Jajang pimpinane. Ayo dok, persiapan kematian itu Pak No. Ayo raga jitok kau ikut. Ayo jemput jul kabeh Mas Jolo.
baten. reoke ya wis tekan ditumpakno iki reo singo kubro Kubro Mas Dadang iku juragane yo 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 bapak-bapak ibu-ibu terutama keluarga besar nggih monggo keluarga besar dari Mas Dadang sing kagungan putra alit dijupake ya reoke dijaga ya le aja sembrono ya nak ya coba lagune ditarik sing penak mae senenge biyen mula sliramu wis tak aturi Mas Nanang diaturi piye golek aku wis nemu saiki Mas Bayu durung rasane iku digawe lara ora nyangka saiki ne rondo maneh ora rondo asik nanging piye kabeh mau wis kebiasaan jare Mas Bayu ibaratku ora bakal jadi sengok mula keton kuwi kita nepo ngerti ngono lamaran musik tak tompo apa ngono Mas Bayu singa kubra bateng kabeh iku ora perlu digatuni ner janjimu biyen kowe sanggup ngenteni kowe lan aku ya Nel muga diati jodone ora kene prawane tak anteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni gue gitu loh ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antuk tresno bebojoan ora salah wase yo yo ya yo ya sing aku bro iki le ada sing audio profesional ayo lepik sedok omae ayo
no. Nanti. Mulai. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Diaturi piye, Tete? Golek bojo Piye? sing ganteng kaya Mbah Ateng iki. Manggandangan bojomu ku ya. Ompong lewean. Iso nyanyi, Bojoku iso. iso MC, Bojoku iso. dadi musisi. Ora borong saikine dadi rondo. Nanging piye kabehmu wis kepyacut. Kebacut piye to no? Ibaratmu ora bakal Oh ah ya ah. Mula keton kuwi ketan umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak nampa. Yo. Oke. Ayo nak, terutama jembatan kula warga besar, nggih. Tonggo kiwonengan ngaremburi sing kagungan putra lain suwani Pak Tupakno. Ayo mae, ke lagu paran mae. Paran. Pokoknya jejak paran-paran mae. Ayo Min, gendingnya paran Min. Sing aku bro iki. Goyang le.